iki gayeng tenan iki. Pak Sakur, piye iki? Dangdutke. Oh iya dijajal geolane kayak ngapa kiye kayak nah jajal geolane. Jajal diwae kendangan mentahan Mas Nano. Jajal men geol sithik men mandan rame lah. Apa nih? Yang geol titik jajal sandale copot wis sandale copot. Aku sandale copot barang. Oh iya iya. Yang kok deset. Aku deset Mas Nano ki jajal geolane banter apa ora ki. Kono ya wis alon-alon lek nguculi kowe. Wah kesuwen, wis ora sida wis. Ayo. Endi kendange? Endi kendange? Jajal Nano. Hei hei hei. Lanjut ke caping gunung mumpung slendro Mas Adi. Nggih pripun?